os, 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 os. Hus. Ya. Hei, hae, lolo. Ya. Lolo, hae. Ya. Hei, hae, lolo. Ya. Para Sutresno sowan pun pambagya jadilan kreasi Kutha Pranesa kaping tengah Kutha Pranesa seni budaya asli kaping tengah Kutha Pranesa maju. Sutresno Sowan pun pambagya jadilan kreasi Kutha Pranesa kaping tengah Kutha Pranesa seni budaya asli kaping tengah Kutha Pranesa maju. Wes katon gua biar busana nira kadya lintang rembulan. Wes samekta bala wadya pra prajurit. Kyai Cemeti Jalarasa anggahi karya ing siang punika. Inggih menika Kyai Cemeti Jalarasa ambeksa bapak ingkang kaping kalih. Sumangga padha mriksani kimrahipun Kyai Cemeti Jalarasa. Yo. Ois. Haya. Yo. Oi, haya. Ya ya. Haya. rame swarane pate
kepranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar wanita sulistya wicaksana lan lega ing karya soroteng netramu yen rasela sajroning
ing batinku saking kamping tengah Jatilan kuda pranesa Micil saking kamping tengah Milang-miling golek ising sekong gandeng Milang-miling Milang-miling golek ising sekong gandeng Milang-miling Milang-miling golek ising sekong gandeng Ya Oh yeah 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 Oh yeah Oh yeah Jos Senajan aku bocah gunung toh pangadoh nonggo ora usah katik ganggo bingung yen to pancen tresno aku Panjeni sing dadi lakon
Moga-moga aja nganti gawe-gawe gelo ngoti nongo tena beno mrengro beto ala yo mas yo mas yo mas Apa kowe ra kelingan dolan ning omahku ana latar padha lelungguhan kegocekan karo aku sang prajurit Kyoni Tekudo rata-rata kaca baris lampairo Kiai Jemati Joloroso Bende Peri Tambur Kampus Yomangungku Pratondo barang prajurit
maju maju bebelon nusa lan bangsa Dut. gelar tata siyaga prajurit kuda dinarebek senopati lan mayaka natapi darmaning sang satriya prajurit siyaga ngayahi karya Presta angkara murka hayu rahayu Kyai Jalarasa Was katon tinonto prang tanding jaranan inggih menika Kyai Cemeti Jalarasa pusaka inggih menika Cemeti kang gumlegar swaranya sing barong kang gereng gegerisi daling sang prajurit yani gendru tetekan benayu ilung Sapirawu kaca baris lampaira Kyai Cemeti Jalarasa bendhe beri tambur kasmusnya mangukur pratandha barang prajurit maju maju bebelon nusa lan bangsa gelar tata siyaga prajurit kuda dinarebek senopati lan nayaka netepi darmaning sang satriya prajurit siyaga ngayahi karya Prasta angkara murka hayu rahayu Kyai Jalarasa sorak-sorak mangeker kula Prawadya bala wis samengta tata ing baris kinarya gladi yudha Pra prajurit kiya tumandang ing palagan sile ungkih datanana kang kasoran daling sang prajurit alon lampahira wadya bala tata rakit jadi gladi yudha kaca baris lampaira pecut kang sunga mawon Cemeti Jalarasa bendhe beri tambur kampusnya mangukur tondo prajurit pratandha barang prajurit maju maju bebelon nusa lan bangsa Yuk. buka sidi buka sidi lo HR lo ya buka sidi buka sidi lo HR lo ya buka sidi buka sidi
Dua lolo Oh iya. Oh weng doa lolo Oh iya. Ricek kumricek krimise wis teko sedelo maneh bapake wis tekan nyong kaget aduh rika betan apa bungkus ketan niku isi apa doa lolo oh weng doa lolo oh weng doa lolo oh weng doa lolo ya yo ya yo Ricek kumricek krimise wis teko sedelo maneh bapake wis tekan nyong kaget aduh rika betan apa bungkus ketan niku isi apa doa lolo Dua lolo oh weh doa lolo oh weh Dua lolo ya yo ya nggih matur nuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang saweg rawuh wonten papan mriki sugeng rawuh sugeng pinanggihan kalian kudo pranisa saking Gamping Tengah nggih sebenale matur nuwun dumateng mahasiswa UNY Puntatonik dinten menika regeng gumiyak sesarengan kudo pranisa semoga Mas Dut Nduk Ika Nduk Linda dipun pinangkani Heeh, niki nganten-nganten apa? Rama? menapa Ngeten iki Rama, ya Nggih. Allah. Iki ngene Pak Pur. Anu wonten request. Ente ya ora ngono. Sumangga menapa? Wonten sing request lila. Nggih. Kesandung asmara. Oh, nggih. Negara angin. Nggih. Yuk negara badai ana ora? Mboten ngertos niku. Sing Negara sumangga. Sing lagu terbayang-bayang. Lho apa to kae? Semoga dipun pinangkani Mas Dut. Untuk menyingkat waktu, semoga derek. Semoga Mas Dut rasa bisik-bisik. Menapa? Kajenge disiapke sithik rasarane mau. Oh, kesandung asmara. Menapa? Negara angin apa kesandung asmara nderek? Semoga. tak tempuh 11.000 kilometer nyusul lawakmu sing nanti janjen memoni aku
isih sayang awakmu. Ngerti ora sedih ngancani jaman susahku. Tak tempuh 11.000 kilometer nyusul awakmu. Sing janji mulih nemoni aku sakwise ngrampungke urusanku. Tak tekadke Mas yo ora tau nemoni adem. Minus siji mosok ra ditemoni. Nekatku mung pengen niliki. Kepisah benua negara angin. Gayo tresnamu rasane wis ra mungkin. Wis beda semenjak jarak teko. Tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya. Ternyata LDR pahit tenan. Boten seindah kembang tulip ning taman. Goblokku isih sayang awakmu. Ngerti ora sedih ngancani jaman susahmu. Kepisah benua negara angin. Gayo tresnamu rasane wis ra mungkin. Wis beda semenjak jarak teko. Tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya. Ternyata LDR pahit tenan. Boten seindah kembang tulip ning taman. Goblokku isih sayang awakmu. Ngerti ora sedih ngancani jaman susahmu. Ngerti ora sedih ngancani jaman susahmu. Sampun Romo. Pertanyaannya siji, Nduk. Negara angin iki presidennya siapa? Presidennya siapa Mas Gendut? Presiden entut. Ngawur. Dijawab dhewe. Semoga dipun lanjut, Nduk Linda. Mas Dut, menapa? Ayo. Oh, nggih, menika wonten awala menika saking Mbak Nuri lan Mas Cebleng motor. Ingkang dumunung wonten ngendi? Dusun kono kuwi? Grubuk. Jati Sarana nggih, Nanggulan. Menika mangke nyuwun request lagu wis jamane karo Cinta Mulia. Semoga yen badhe ngersakaken motor second berkualitas Cebleng motor. Menika wonten arta iki tulisane, Nduk. Menika gangsal atus kagem ingkang ngendang kiambak. Iya. Menika tulisane. Ora Oh, sik walike sing jaipong 50 mawon. Tenanan ra emang ndelok. Ora ono. Ayo dinyanyekke yo. Oh, paling ono ya meneng wae. Semoga apa iki Pangkat, Cinta Mulia? Apa wis zamane ya? Yo wis zamane Mas. Dados. Mrene yo tak kandhani mirna
napa ingkang putra sampun men priya bagus ingkang sampun nyata. Kepiye mangko anake sekolahe lan sinaune luwe becik rampungake kewajiban sekolahe ora usah kesusu ra ora nien ora bayu apa wis jamane pancen kudu kene apa wis jamane pancen kudu kene. Mas Brenio tak kandani mirengo Mas punapa panjenengan kersa apa putra sampun kadadiya priya bagus ingkang sampun nyata. Mas Brenio tak kandani mirengo Mas punapa panjenengan kersa napa ingkang putra sampun kadadiya priya bagus kadhaton nyata. kepiye mangko datine bocah loro padha nganggure kepiye mangko anake sekolahe lan sinaune luwe Becik rampungake kewajiban sekolahe ora usah kesusu ra ora nien ora payu apa wis jamane pancen kudu kene apa wis jamane pancen kudu kene. 3, 2, 1 Kudo Praneso. Aryo.
Bu. Ya. Mustinata ing prasastinus Wantara tanah Jawa nyata papane satriya pecah dodo nganti kutahing lutira tetelo tramukti leluhuring bangsa kutha Blitar nyoto salah sawijine kasatriyan nyoto senopatine Supriyati wos kaloka asmane kutha Blitar dadi babad lelabuhe Arya Bima putra paring asma Budidaya more rahayu ning bangsa Dwiwarna tetunggal pusaka nira Mardika 17 Agustus 45 Mustinata ing prasastina Swantara tanah Jawa nyata papane satriya petatoto nganti kutahing lutira tetelo tramukti leluhure bangsa Kutha Blitar nyoto salah sawijine kasatriyan nyoto senopati Supriyati wos kaloka asmane Kutha Blitar dadi babad lelabuhe Selamat, selamat, selamat.
Kajan Nanggar Cita unggule ngayoja kersane Mas Duh Gusti sembah kula sedaya lir ngarsa padha Gusti kula Gusti ingkang maha suci paring pangapura ring para manungsa urip padha eling ring pangeran Duh Gusti tasih kula sumungkemi ngarsa padha Gusti kula Yo. Yo. Yo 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 yo. Yeah. ana crita jroning kutha Surabaya Adok nalika dijajah Walanda ana bocah gagah tur prakoso sawung kalih pendekaring bangsa dasar bocah cah saka tanah sabrang saka tanah sabrang ora peduli kang dadi pepalang sawung rono sawung sari si penjajah sabelo praja kabeh mau diterjang Oh yeah. ana crita jroning kutha Surabaya Adok nalika dijajah Walanda ana bocah gagah tur prakoso sawung kalih pendekaring bangsa dasar bocah cah saka tanah sabrang saka tanah sabrang ora peduli kang dadi pepalang sawung rono sawung sari si penjajah sabelo praja kabeh mau diterjang Panitia, monggo.
yo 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 yo. Eo. Yeah. Nduk Linda, Dalem mo. lali nek duwe lagu anyar nonton Jatilan nih lali. Oh ki mau. iya, Mo. Nggih, yo. Dilagokke nggo awan iki, Nduk. Nonton Nggih. Jatilan, original song of Kudu Pranisa ingkang anggripta Mas Kiai Haji Bolot Nur Hanafi. Menika ingkang nyepeng saron Majeng Ngaler. Menika 3 bersaudara Mas Freddy, Mas Ruli, lajeng Mas Bolot menika tunggal ning Bedombah. Yo nonton Jatilan yo Nduk yo, dilagokke Mas Abi dados. Ayo kanca padha nonton Jatilan, wis gumelar kinelar gamelane, gumyang sigrak cakrak penawite lan sintene, kabeh nang semake ngrungokake gamelane. Kalau kae wis ditata jarane, wis cumawis uga rampelan sajene, goto arum ulat wangi tumpolan banyane. Iki nandhakake wis wiwit pasukatane. Wasaweko marakane, wasaweko penarine, pentul kecer sejogetan kopi jalan, Jatilan kang aran jarane, jandil dilan. Asli lo. Ayo kanca padha nonton Jatilan, wis gumelar kinelar gamelane, gumyang sigrak cakrak penawite lan sintene, kabeh nang semake ngrungokake gamelane. Kalau kae wis tinata jarane, wis cumawis uga rampelan sajene, goto arum ulat wangi tumpolan banyane. Iki nandhakake wis wiwit pasukatane, wasaweko marakane, wasaweko penarine, pentul pecer sejogetan kopi jalan, Jatilan kang aran jarane, jandil dilan, Jatilan kang aran jarane, jandil dilan jarane, jandil dilan jarane. Jandil dilan. Doi, doi. Kembang suling kumandang suarane.
Ayo kanca sing pengen nemu rasa nonton jadilan Kutha Praneso. Pancen nyoto jadilan kondang ayodya. Ora kleru kuwi Kutha Praneso. Gamelane pancen penak tenan. Dirungokke karo jogetan. Wis aja sampe tawuran. Yen tawuran kuwi kancane setan. Kutha Praneso. Kutha Praneso. Yen ra Praneso durung nemu rasa. Kutha Praneso. Yen ra Praneso durung nemu rasa. Ayo kanca sing pengen nemu rasa nonton jadilan Kutha Praneso. Pancen nyoto jadilan kondang ayodya. Ora kleru kuwi Kutha Praneso. Gamelane pancen penak tenan. Dirungokke karo jogetan. Awas aja sampe tawuran. Yen tawuran kuwi kancane setan. Kutha Praneso. Kutha Praneso. Yen ra Praneso durung temu rasa. Kutha Praneso. Yen ra Praneso durung nemu rasa. Panitia, ayo jaran. Selamat, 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 selamat. Semoga tercapai cita-cita. Iya. Apa wis ora kelingan sumpah janji
ngomong marang aku sineksen lintang rembulan jarene tresno mumung kanggo aku Wes nganti telung ketiga nanging sliramu ra kirim warta banjur saiki wis teko kowe malah gandeng kenya liya ora nyono ora ngira kowe medhot talining asmara tresnoku kang tulus suci rambok jaga malah mbok blijeni apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu nanging aku jroning ati nanging aku ra bisa duweni lilo atiku wis lilo senajan batin ku keloro-loro nanging aku ra kuwowo merga atiku wis kebacut tresno ora nyono ora ngira kowe medhot talining asmara tresnoku kang tulus suci rambok jaga malah mbok blijeni apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu senadyan aku jroning ati nanging aku ra bisa duweni lilo atiku wis lilo najan batin ku keloro-loro nanging aku ra kuwowo aku wis kebacut tresno Yes.
penonton ingkang wonten nginggil panggung kula aturi mandhap. Monggo penonton. Ayo medhun. Panggungnya ambruk iki. Nggih, sepindah malih dumateng penonton ingkang wonten inggil panggung kula aturi mandhap. Mangke nek panggungnya ambruk ndak bubar gasik mangke. Nggih, dumateng para pamirsa sedaya ingkang ngersakaken kuda pranisa menika saged sesambetan wonten ing nomor HP inggil menika banner lajeng wonten IG, wonten FB. Apa meneh ya Mas Adu ya? Wonten TikTok ingkang akun resmi saking kuda pranisa. Antisipasi untuk tidak sampai tanggapannya. Menika pindah malih wonten nomor monggo dipun catet kagem khitan kagem maneka warna manten lan sak panunggalipun. Semoga Mas Dut di klasike Kiai Arkundur nggih. Injih Rama niki wonten kiai sing dodok teng ngarepku niki. Sinten nggih? Kiai Jolodong. Sapa ta? Doni. Ayo. Nano. Agi madang. Liyane omben-ombene minyak serimpi kene jeruk. Jarine klebon simbahe kuwi len dadi saiki. Injih. Oh Mas, ditakoni. Bahasa apa mau? Ayo mbae sing isih urip. Jenengan klebon sinten? Mbak sapa jenenge? Mbak sapa jenenge? Mbak sapa? Diseneni iki lho karo kiai ini. Ayo, seneni pun monggo. Monggo lajenge mo. Iki Mas Ceblek nek ono iso ndadi iki. Kiai Jolodong iki sesasi ra dodolan. Ya. Ayo terus. Gegarane wong akrami tutu pondo tutu rupa among ati pawe tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel ka tan kena di numbas arto jenang kula lali apa lali
yali niki sulih kula aja dianggep sepele kula boten melu amung ati tansah ndeli yen dadi lara gelo sedih rinten dalu ketok-ketoken kewala nganti anti besok apa bakal bali yen bali bejo kula
Kiai Narkundur Mas Dut. Didereke Romo. Mas. Kiai Jolodong Mas nang kono. Tasih. Saya lagi ngentekke rong wadah. Kiai ngelo goleki abi lho, tangi kon bayar. Ayo Bi. Sik tak genahe ya, Mas. Jelas ya tak genahe iki. Karepe piye? Ora kowe nek kowe. Wong arep mlebu ae. Ah, engko rasah dikendangi ya nek joget ya, rasah. Ora arep tak kendangi iki. Bar iki engko langsung piyaga bubar nggih. Nah. Nek pengen Nggih, kose. Sabar, Bro. Iki cang-ceng nang ngene Bu Endah iki lho. Ku kasul rek kae lho. Kae nyepake duit noko 10.000 ono.
yen tak pikir aku kudu guyu dhewe. Ayo, ayo. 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 Ayo, ayo, ayo. Ayo. Yuk, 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 yuk. Yuk, yuk. Golek yo Ha Yuk ya. Yuk ya. Yuk ya. Hup. Huk ya, huk ya, ya, oi, ya. La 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 la. Yang dhuwur ya. Dek, ayo. Ya, panitia ini. Yo. Orang sini nih. Selamat, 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 selamat. Yo. Yo. Air, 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 air. Air. Tolong air dihidupkan, Mas. Yo. Alian-alian, yo. Air Pak Eko. Yo. Haya.
sampun. Sampun bubar. Sampun apa? Oh, direng. Wela jare kowe dadi. Gentenan aku kesel nek joget. Mengkis-mengkis. Terus apa sik Gentenan sing kendang wae ben joget. Hah? Ayo wong loro no. Ayo. Aku kesel wisan. Joget to. Arep ditagih utang. Iki intine aku ning kene arep nagih utang kowe. Joget sik. Ya, yo. Ngono. Nyilih ya. Iki Nyilih ceritane kendang. kowe Mong. kesel. Nyilih kendang ki ora apa-apa, nyilih kok bojo ki lho dong ora. Iki kowe ngendang mergo kesel. Yo sing ngendang kok joget. Karo Abi karo aku. Delet oh ya, manut. Yo, delet bae ya. Lagune sepasang remaja jatuh kae ya. Ayo guys yo. Tambahi apa? Wis seru kok yo. Kupinge bolot. Yo, sepasang remaja jatuh ya. Yo Bi yo. Ning bar iki utange disaur. Kulaan kendang sak yuta ngedol 1,5 meneng wae kok. Ayo. Sepasang remaja, ayo. Cepet kendangnya karo montore yo. Kakean peting sing suwen ayo ndang. Ah bismillah. Selang maghrib. Weh! Sing bener. Kuwi ana wilahan saron ditabuh ora nggo dalan tempe iki lho. Ditabuh. Diseneni. Ditabuh. Pak Pul, mengke dicoman iki ya. Apa sing bayari di Yo. kampul kok. Yo. Ayo sing apik. Juga dalan jur kowe lho ya, tak pinangkani. Ya.
Iya, gaya kaya. Endol. Piye Nggak ta iki? berani saya ora rugi kok Wen. Weh, Nyelawe, rong lawe. Bentot, bentot. Blok. Sah, berarti sah. Kuwi 40 patang kuwi, Pak. Don, sah lho Don. Aku pira aku? Wah aku ngendangi ya. Oleh iki mung 75. 75 mengan. Wis kono kowe juga. Itu maklar. Mana bangnya no? Ane ya. Kayak iki luntur. Abang Ayo, wing ayo. benges Ayo. kok kayak Ora, kayak engko Bu Endah muni doni gangsal ewu ngono kene. Bu Atimah ono, Bu Atimah ono. Yo. Sekarang level bu, mabu ya, Kelek. mabu kecing ini kan. Kita gadaki dia enggak tahu ya, Bi. Oleh pira 750 ya, Waya? Itu saya kata. 770 apa ya? Tambah ijo siji apa? Ijo. Pintu 5 tau pak. Yo. Ora iki kok didom wis to beres. Yo. Ya lagu apa? Sepasang jomblo wa? Musiknya apa kak? Musiknya. Yo, sayang-sayang yo, Bi. DJ. DJ. Aja. Brek ngono kae lho, yo. Rodek-rodek itu. Apa tak kei lagu apik? Judulnya Telutur. Ayo gue wong mati. Anak kebogiro gue ora duwe pasangan kok. Yo pak kembali yo. Yo Bi, yo, sayang-sayang yo. main kebotok kuwi pasangan. Yo 1, 2, 3 Kuda Indonesia. Bi live itu second ending ya deh ya. Wong humoris kok ngono ora duwe yang iki lho ya. Gumun aku. Wong gawe ke omah. Kayak bojo. Ayo kayak dong. motor ora gelem. Ayo Tom, kasih jalan. Walat, wat. Yen awan tansah kelingan, yen bengi kegawangi. Sliramu angger rindu ati. Aku sing nandang kasmaran. Sayang, sayang. Sing tak sayang. Kangen, kangen, kangen nih hatiku. Yo. Dahe wangi iki aku tansah kelingan nyawang sliramu lan sesendikan tresnani atiku mung kanggo sliramu. Yo, lo lo, lo lo, lo lo. Iya. Ayo. Jomblo niku, Mbak. Iya. Ya ya sayang, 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 sayang. Iya. Malange do lunga. Panitiane. Salaman karo Buri. Salaman rombake Karo kae. Mbake, yo. Oke.
Kali kula Mbak. Nggih. Sampeyan niku malah mengo. Yo, ora apa-apa nambah niki. Ayo ora Ayo, apa-apa. Mbak. Mbak berdiri mbak, berdiri. Iki wis dikebiri kok Mbak. Ayo. Dol, dol, iki dol. Ayo kuwi Mbak. Gak apa-apa mbak, gak apa-apa. Ayo mbak, sing okeh, ayo. Ayo berempat. Ayo papat tendok kabeh, ayo. Seragame padha. Padha lewu kok. Salin, Mbak. Oh, mbak. Ora loro, Pak. Dikerawake gek raine. Oh sawut kira ini mbak. Sawur kira ini, Mbak. Yo, Dodok. ngombe kowe kumbang ngombe. Dondol. Oh, ya. Yo. Yo. Oh, ya. A. Oh, ya. Yo. Oh, ya. Yo. Wow, ganong. Lo. Iyo. Terima kasih ya, Mbak. Nuwun. Ah, Terima kasih ya, Mbak ya. Kasih tepuk tangan buat mbak-mbaknya. Dodol rasa. Ira deisen. Ora, mau iki ngopo nang tengah-tengah dandan kaya ngene. Dadi delok wong akeh meneh. Delok wong akeh ra diisin, utang ora dibayar. Oh, iki tak dadi kelingan aku. Iku ngopo e? Nendi? Kowe mlebu sik duit kono, Cut. Apa? Isih 4 menit ayo. ayo, Gat. Pawange ra ono, Ndol. Ora nderai kok iki. 1, 2, 3. Tak tung dangdut. Ya, Cie. Ayo bareng. Cie. Pak e sawae ditelai. Pak e sawae ditelai. Nom-nomane kaya Happy Asmara. Pak e
sepuh lan mini sepuh wonten lapangan kebak ya Mbak nggih. Heeh, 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 heeh. Hea, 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 hea. Heeh, heeh. Ah, kleang, kleang, kleang. Cie, cie, cie. Dal. Wong adi rapi, entuk omah, entuk motor ora gelem. Dada sik, dada sik, dada sik. Dada penonton, dada penonton. Dada penonton. Dadah. Bertemu Alah. lagi tanggal 24 di Berbaya.